memayu hayuming raga. Memayu ayuning jiwa. Memayu hayuning bawana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan kanca-kanca guru mata pelajaran basa Jawi ing SMK Negeri Setunggal Tuban. Cak, sinau basa Jawi boten namung sinau babagan tembung kemawon. Uga sinau babagan tata krama, unggah-ungguh lan ajining diri. Yen ora diparingi rasa juwita lan kuncara ya nggo apa? Mugi-mugi dayanipun ngremenaken. Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Mary Krista saged ditimbali Bu Mary, guru mata pelajaran basa Jawi ing SMK Negeri Setunggal Tuban. Cak, para muda, yuk sinau basa Jawa, sinau basa ngleluri budaya. Catur menika tulisan artinya tulisan ataupun tulisan nggih. Ning boten saged ngapik piyambak. Kadang wonten gandeng cenengipun kalih napa? Sudaraku. Berarti susastra ataupun sastra itu tulisan suindah. Berarti susastra adalah tulisan yang indah, tulisan ingkang sae. Wonten malih saged gandeng cenengipun kalian wi sastrawi wi nunggu, jadi tulisan ingkang nunggu. Mangke panjenengan saged kepanggen kalih kula Widodo. Sinau basa Jawa ora uga mung sinau tetembunan. Ananging sinau basa Jawa inggih punika saged ngrembaka lan nglestarekake kebudayaan lan kesenian Jawa. Salam, kula Ahmad Amiruddin, biasa dipanggil Pak Amir, guru bahasa Jawa SMK Negeri 1 Tuban. Salam rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sri Widyaningrum saged dipuntimbali Bu Widya, guru mapel basa Jawi ing SMKN Setunggal Tuban. Tawon madu ngisep sekar, golek ilmu kudu sabar. SMKN Setunggal Tuban mantep tenanan. Tepangaken nami kula Muhammad Santoso saged ditimbali Pak Santoso. Kula guru basa Jawi lan SMK Negeri Setunggal Tuban. Wong Jawa aja nganti ilang Jawa. Tata krama lan andhap aksara kedah dipelajari ingkang sae. Mula niku monggo lare-lare SMK Negeri Setunggal Tuban sinau basa Jawa ingkang sae. Pusaka paling sekti iku dudu pedang, keris lan tombak. Pusaka paling sekti iku dumunung jati.